Ujo Bakti Sarman. Matur sebenarnya siang kepada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warakadang kinasih kakung miwah putri ingkang kinaketeng manah. Sumangga kula dherekaken jumeneng sawetawis. Mugi seserpan ingkang sampun katampi saged dipunung mungguhing pribadi langkung-langkung ring sesami. Manuku Ujo miturut agami saha kapitayanipun sowan-sowan kawiwitan. Cekap sumangga dipun madika penggalipun. Kepuntan atur sugeng kondur mugi tansah manggih ing kayuwanan wilujeng kalis saking bebayaning marga. Sugeng pinanggih ing ari pawiyatan candhaipun nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.